ana wujud taksaka ingkang pitung bongkot tal gedene hangakak galak umelak Nuwun amit pasang Kliman Tabe. Nggih, Ger. Saderengipun kula ngganggu kamardikaning angger-anggenipun mesu brata mbangun tegi. Kawuningana bilih kula menika Resi Dahana. Sing ngandika Resi Dahana inggih, Ger. Kula pun paripurna inggih parikesit penemban. Oh inggih. Jengandika rumaos kaprawasa dening naga diyu ingkang agengipun kelangkung nggih nggih. Inggih panemban. Namung kula nglepasaken sanjata. Jebul naga kala musna tanpa lari. Sinartan kula angremaken netra sasampunipun binuka netra kula tumunten jengandika Sang Mahayogi ing kepareng mrepeki anggen kula mapan wonten salebeting wanadri. Duh penemban wonten karsa menapa anggen jengandika rawuh ing mriki? Oh inggih nggih. Kula menika
rumaos bombong lan rumaos bingah lho ing atasipun jengandika sipating muda tumaruna dene sampun Amindo Brahmana lekasing satriya kados jengandika ingkang bangun teki mesu raga sasat amedhar warananing gaib mila saking menika nggih menika jumbuh kana teka-teking kapandhitan kula rumaos bingah sasampunipun bingah ngungun manah kula lho ing atasipun jengandika menika turasing atapa tedhak ing andana warih maksih turunipun priagung luhur teka jengandika Andrapati wonten madyaning Wanadri menapa ingkang jengandika gayuh nggih aduh panemban waleh-waleh menapa kula namung upaya pepadhanging lampah ngupadi teteken anggen kula lumampah supados benjang gesang kula piguna tumraping nusa bangsa miwah negari. Para hapsari tumonton ring sang dwija kadya kewara jiwa kadya kewara jiwa ilahing awik namastu namasidam wiradala rumaos bombong bingah irawaning manah kula tanpa upami tekad jengandika ingkang linambaran prihatin wonten madyaning wana gong liwang-liwang mekaten menika ingkang saged ndadosaken bombong ing manah kula nggih kula nuwun sewu menika namung tembung upami menika kenging wangsul saupami jengandika kisanak menika pinitaya dening tiyang sak negari nyekel kendho kencenging pranatan Nyakrawati mbau denda liripun jengandika dados Nalendra menapa ingkang badhe andika tindakaken wonten jagat enggal ingkang kados mekaten menika nggih aduh panemban waleh-waleh menapa tiyang ingkang pinitaya dados ratu menika yekti boten gampil awit ingkang dipun wastani negari ingkang sentosa menika negari ingkang saklebetipun kebak karahayon miwah katentreman dene sedaya kula wau saged ginayuh menawi setunggal bebetenging senopati tansah makarti ning lair batos anggenipun rumeksa dhateng rahayuning praja wonten ingkang angka kalih sedaya ingkang mangreh saha dados pamonging para kawula dasih sami ngreksa dhateng kawibawan ingkang angka 3 para kawula samya nglenggahi kodratipun piyambak-piyambak apawaton nandhap inggiling kesagetan nyengkuyung dhateng adeking negari kanthi raos tunggil negari tunggil bangsa miwah tunggil basa salajengipun inggih mongko anggayuh manunggaling para nayaka praja miwah para kawula menika sayekti boten gampil nanging upamita kula pinitaya dening jagat kedah anyepeng kendhalining paprentahan
Kula namung anggadhahi sangu inggih menika kapinteran kadigdayan lan lelabuhan utami. Kapinteran kawruh ingkang kangge colok pepadang kadigdayan gegulang santosaning raga kinarya ngayomi negari miwah kamula. Menapa dene lelabuhan utami menika nandur kabecikan lan kautamen ingkang tundhonipun badhe dados sawadaya pangaribawa tentreming negari saisinipun. Wah, mugi-mugi kasembatan. Sampeyan ampun bingung. Ana jroning alas iki swasana kok kaya mengkene, Kyai. Nika wau boten sampurna. Kumarane satriya Banjarjungut Raden Dursasana rumiyin ingkang pejah wonten ing Pancabakah dening mbahmu Ndara Werkudara. Merga saka gedhening dedosan boten isa manggih swarga mulya ning mencok wonten kewan sardula nggih macan. Payogine mang wacake mantram sakti mang papanke nggon sing kepenak Gus. Kidang iki ora gelem mrawasa aku, Kyai. Nek kula tonton saking mata batin niki putra Ngastina sing mijil pawestri Dewi Lesmanawati. Dewi Lesmanawati niki ngatasé wong wedok kaya kelepetan ing dedosan mampir ana kidang. Mamuter banyu tawa mang sampurnane, Gus. Gawat temen alas iki. Niki nggih kangge pandadar pacoban laku ndika. Rayetna sing ati-ati nggih, Gus. Sampeyan ajan turasing Pandhawa ning sampeyan kagungan budi utama. Nika pandalmane mungsuh
ning paduka papanaken papan kang prayogi niku manjinga dadi laku. Kandang Krodha Satama umang sagya mentang gandhewa sanjateng kang tan logung. Kaget kowe paripurna. Dayang Swela kowe mapan ning kene. Ya. Pancen aku ngetutke lakumu ning kowe ora krasa. Ana wigati apa? Rumangsamu kepiye? Aku ngakoni dadi punggawa negara Ngastina. Nganti titi mangsa iki aku mung dadi ketiplak, mung dadi kesete Pandhawa. Mongko biyen jaman Kanjeng Rama Bambang Aswatama nglandhak ngesong bumi. Kowe isih bayi abang wis bisa mateni bapakku. Apa mbok kira nggonku rewa-rewa dadi nayaka pangembat Praja Ngastina? Aku arep manut miturut. Mbok kira aku teluk nganti kowe besok didadekke Ratu Asotah. Utang pati nyaur pati. Wadrone. Tanganmu atos kaya wesi. Ya apa abamu Dayang Swela. Wong ora weruh dipeciki. Mbah Raicep. Nyawamu wis anguk-anguk neraka jahanam. Kyai Cundamanik pusaka kadewatan sing bakal gondol nyawamu.
kowe apa? Bledug dadi awu. Pandhawa mesti mati ngenes kelangan putu. Langening kalayan aklar pandam muncar biar murup hanelai ing kono wis datanana penandang kang sinandang anane muhung nikmatmu pangat satata nedya nenggih ngundarandir bawana yen awang-awang kumitir sasanane Sang Hyang Bathara Wenang yekti muhung padhang miwah tentrem Praptanira Bathara Brahma ingkang angirit ingkang wayah nenggih bagus paripurna sigra sinambra minglat madu dadya mangkono panglucitane Siang Pantara Ratri amung cipta kulon tanolian kaeksi mila katur kang cundha manik Rama Dewa ning son ing
Hong ilaheng awik namastu namasidam. Kaki Bathara Brahma padha becik sapraptanira. Kawula nuringgih ngundi dawuh paduka pukulun Sang Mahardika Ngrat. Lampah kula manggih rahayu namung pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Ya Kaki Brahma ulun tampa. Ulun rumangsa bombong dene jeneng para wis bangkit tetulung kelawan wayah kita si paripurna ya si parikesit. Upama ta ora cukat rengginas trampil anggonira makarti sayektine lebur dadi awu wayah kita. Kawula nuninggih pukulun estunipun waleh-waleh menapa sekawit kula sampun anjajaki njawi miwah lebetipun wayah kula kanthi anggen kula memba warni setunggaling pandhita ingkang apeparap Resi Dahana. Mangkono. Nuwun inggih pukulun. Ciptaning manah kula mboten sanes kejawi namung anggen kula kepengin daya-daya anyengkakaken dumawahing mangsa kala. Awit kinten kula jagating Pandhawa kedah enggal surut sak pengkering jagat Pandhawa. Sinten malih menawi mboten tedhak turasing Pandhawa ingkang mumpuning pangawikan miwah agal lan lembat ingkang sembada dados pengayomaning negari Ngastina pukulun. Iya Kaki Brahma iya. Paripurna ulun rumangsa bombong dene nyatane ora luput saka pangira-ira ulun. Sira tedhak ing andana warih ingkang bangkit anuju prana merga saka anggonira tansah nengenake marang rasaning prihatin lan uga ing lair ngudi kardi ing batin ngesti Gusti. Pukulun kula ngaturaken pangabekti ingkang mugi kunjuk wonten sandhaping cenela paduka. Iya paripurna ulun tampa. Sawanipun parikesit wonten ing ngarsa paduka persasat wonten alaming pangimpen. Awit sekawit kula bandha yudha kaliyan Dayang Swela nanging jebul kula kados ngambah wonten ing alam pasupenan pukulun. Kabeh mau saka pakartining Bathara Budawaka ya Bathara Brahma ingkang paring pitulungan lan amayungi laku kita. Paripurna sayektine waleh-waleh apa ya mung jeneng para ingkang ndak anti-anti bisuwa njaga katentremaning jagat Ngastina. Jagan kaendaning urip ing kebak rasa asih lan katresnan. Ya mung sira ingkang bakal tinetepake dadi ratu ing Ngastina. Wibawamu yaiku busanamu, setya lan jujur iku penganggomu. Teguhing jiwamu ya kuwi kratonmu kang sejati. Meh arah ina sumubang mangaruna kadinetraning uga rapuh. Om sabdaning kukila ring kanigara ageter kene dunganing kong weru sing bini panca. Aduh pukulun sewu bejo kemayan ingkang tangku pepindhan. Sayektosipun lampah kula ingkang mekaten dados rana kamulyan miwah kawibawan kula labet saking nugraha paduka pukulun. Iya ulun titipake praja Ngastina sak lengsere kaki Puntadewa mengko ya mung jeneng para kaki ingkang ulun pitaya ngembat jejeking adil. Kawula nuwun inggih ngestaken dawuh Brahma wonten dawuh pukulun mangsa bodho anggonira mayungi kelawan wayah kita
si paripurna kawula nuwun inggih ngestaken dawuh keparingipun pamit pukulun. Ilahing hawikna mastu namasidam Nalindra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kang rawuh ana ing Saptawarga. Nggih, Eyang Penemban Durgandana kula ingkang mayah Ndrawati. Nggih, kula ingkang mayah Mandura pun Baladewa. Penemban. Oh. Disekecake nggone lenggah, sekecake lenggah. Janiyaning talaga kadhi langit mambang tanpa wulan upamane Lintang tulya kusuma ya sumawur lumrang kowe kang sari pindha solo duh ya ngagung paduka sampun paring pepadang iladala layak rawuhe putu Prabu Ndrawati ning Saptawarga kene. Aku rumangsa bombong. Merga sak moksane si Abiyasa nalika parikesit isih cilik mbiyen. Sata Srengga yen ngertawu kene iki suwung. Yaktinipun Eyang Wirata banjur lereh keprabon aku mendhita. Mapan ana ing Saptarengga kene iki. Aku rumangsa jenjem nggonku ndedhepok jenak nggonku ndedunung. Gusti Prabu, mung pirang-pirang dina iki saben malem Sukra ana ndaru tetarungan. Saya
Anggonku nematake jebul ndaru mau playune menyang kutha Goro Ngastina. Budu kang kaya mengkono mau kaya dadi wasita kang becik. Becik dinemune Budu. Aduh Yang. Ngaturi kawuningan bilih. Mboten dangu malih. Wayah paduka ingkang mijil saking kanjenge Yang Mantu Utari patutan kalian sawarga Abimanyu. Nggih wayah paduka pun paripurna. Badhe tumunten kawisuda madeg Narpati ngembani negari Ngastina. Lah kalah piye? Kresna, Kresna. Pengarep-arepku tenan. Mendah kaya ngapa bungahe Abimanyu kang wis ning swarga. Abimanyu muduna sedhela pengestana anakmu ya nggih. Eyang mboten sisah ngraosi ingkang sampun sumare. Nindak mboten prayogi kelampanipun. Aku mbiyen duwe nadar Kresna. Nadar menapa Yang? Upama putuku parikesit bisa dadi ratu diwisuda ngembani praja Ngastina tenan. Aku arep joget wiwit Saptaarga nganti tekan kutha Ngastina. Nggih, turna lakuku ya. Mlakune wis adoh. Ayo ta. Kok weruh-weruh wis ya ene ya. Lah aku wiwit budal saka pertapan Cakrawala. Pertapane mbahku Begawan Dewa Kartika. Karo kowe Kakang Wiratmaka saka pertapan Yasarata. Pertapane mbahmu Kanwa. Ayo ora cedhak kok wong ya ampir-ampiran to. Ning sok meneh aku mbok aja ditinggal. Ayo tinggal ora ki ya karek kelakohane. Mula sing sregep. Nek iki mau ora tak tinggal wong kowe teko dhisik dhewe. Banjur pernahe negara Ngastina ki ngendi? Engko takon-takon nak ya roh. Wong jeneng arep sowan pepunden
Lenek bapakku Bambang Wisanggeni ya wis ora ana, bapakmu Bambang Irawan ya ora eneng. Jare sing eneng kari mbahku karo mbahmu Panengah Pandhawa, Raden Janaka. Wong aku ya urung tau roh, ya mau takon-takon. Napa to mirahing sun berhatin Mas Bagong ijil Iki sapa ning bocah isih nom bagus aku Raden Wisasangka. Aku Raden Wiratmaka. Sangka ngendi? Aku saka Pertapan Cakrawala. Aku saka Pertapan Yasarata. Kepengin menyang kutha Garangastina, prenahe dalane ngendi? Kosek. Nyang kutha Garangastina. Arep ngopo? Aku arep golek mbahku. Mbahmu sapa? Wong bapakku ki Bambang Wisanggeni ki bapakne Bambang Irawan mau kabeh wis reneng. Sing isih kari mbahku Panengah Pandhawa Raden Janaka ya mung kuciwane aku sak kloron urung ngerti kutha Garangastina lan urung tau weruh mbahku. Lho. Kowe putune Raden Janaka, wah putuku nggih. Putuku. Ketemu putu dhewe. Loh. Paduka Panengah Pandhawa ya aku ki mbahmu Raden Permadi ki ya. Kula ngaturaken pangabekti. Ya tak tampa ya. Aku ki Raden Janaka, Raden Arjuna. Ya Raden Margana. Ya Raden Pego Kumbang Ali-ali. Lah kacirios pawartosipun mbah kula menika bagus nampa kula ya ijik enom biyen. Saiki wis tuwek empong perot jambul maneng kaya ngene. Lan awakku ki rusak aku biyen bagus. Ning sing rusak ya wong-wong negara Ngastina. Bareng menang Bratayudane aku mlebu kutha Garangastina malah mung digegasah suyah-uyah. Lah kok ndelalah dulur-dulurku barang ya melu nyuwiyah karo aku. Sing wani nyuwiyah panjenengan sinten wis wong-wong saeneng-enenge wong Ngastina. Mula aku nang kene iki aku jane minggat. Wis ora eneng sing nglabuhi aku. Kula sing nglabuhi sampean. Tak labrake wong Ngastina. Si bayi kan bayas anak sengkake kurang sedilit remuk kaya wong Ngastina. Pasar-pasar diobongi dening bocah loro Wisasangka lan Wiratmaka gawe geger kutha Ngastina.
geger sak nggon-nggon. Wong lagek mudhun saka Gunung Saptawarga kok seneng. Sawe. Kula Wisasangka kula Wiratmaka. Saka ngendi? Saking pertapan Cakrawala, saking pertapan Yasarata. Kowe turune sapa? Kula menika kacira mbah kula putranipun Bambang Wisanggeni. Kula menika kajros putranipun Kanjeng Rama Bambang Irawan. Lho. Kowe anak Wisanggeni karo anak Irawan. Lho, putuku nggih. Kok gawe geger yen kowe tedhak turas saka Pandhawa mestine ora kaya mengkono cak-cakamu. Kowe mau ya gene. Kula menika wau kepengin ngupadi mbah kula Raden Janaka. Wis ketemu Janaka sampun. Ana ngendi? Wonten ngisor pelem. Janaka kok ning ngisor pelem? Mongko Yayi Janaka sak yahene malah urung bali lah kok dadi ketemu Janaka. Inggih. Sik. Yayi Janaka kuwi bagus kliwat ukur. Hah? Kowe iki ngerti Janaka urung? Sik, wonge piye? Tiyangipun kusi. Rambute nggih mriki pun botak. Eneng andeng-andenge ora? Wonten. Kok malah tiyangipun menika menawi dijak jagongan. Mboten dak. Kuwi dudu Janaka kuwi. Nyatiya Tek. Ning lak wis ngobong pirang-pirang mlebu ngalas seneh lho Tek apa. Setan anak Jayadrata. Wah, wong ora ngerti kakean. Kakek kekek ingkang baku wis kisruh mestine. Mundur.
ngaturaken genging panuwun rawuh paduka pukulun Sang Hyang Brahma sampun keparengan wayah kula. Iya Putu Prabu iya. Sumurupa kabeh wae sejatine waleh-waleh apa? Ulun wis amayungi laku bratane. Wayah ira si paripurna ya si bagus parikesit. Ya iki satriya piningit satriya sejati ingkang sembada dadi pangayomaning para kawula dasih Gagi. Wis binobot jero cetheke raga lan jiwane uga kautamaning pambudi wis sineksen dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula kang sapa iku besok ndak tak ngenteni apa mara Gage. Puntadewa karepmu piye luwih dhisik? Nggih. Kanjeng Hyang Saptawarga, apa Putu Prabu? Kula nyuwun pangestu paduka Kanjeng Penemban. Iya. Wah, aku rumangsa mongkok mulat putuku iki. Oh, Utari Abimanyu. Mestine kuwi ana kasuwargan rumangsa bombong anakmu bakal dadi ratu. Puntadewa ulun mengestoni nuwun inggih. Paripurna kula wonten dawuh Hyang. Sayektine waleh-waleh mapa sira ndak percaya dadi pangayom sejati. Tansah waniya lan bijaksana setya teguh netepi janji. Ngabdiya marang negara sakputuhe kang sarta mulyakna para kawula dasih. Aduh Hyang ngaturaken agenging panuwun. Mara Gage ing titi mangsa iki luwih dhisik tak busanani cara kanalendran. Ingsun pasrahake bumi sak wewengkone wujud praja Ngastina. Mangsa bodho Kaki Prabu. Kanjeng Hyang kula nyuwun dawuh pusaka nami. Iya. Jejuluka Prabu Paripurna, ya Prabu Parikesit lan uga nunggak semi. Asmane Mbahmu Saptawarga mbiyen Sang Kresna Dipayana. Mula jejuluka Prabu Dipayana. Oh ilahing ulun nayogyani Majapati Puntadewa lan kabeh wae. Nyuwun pangapunten Bu Kulun kepareng kula matur piye Baladewa. Nalika semanten kula sampun sumpah prasetya bilih badhe momong tedhak turasipun Pandhawa minangka kangge panebusing kalepatan kula. Anggen kula pinten-pinten lampan tansah damel cuaning para kadang lho saking menika. Kula badhe lereh keprabon. Kula namung trima mendhita wonten ing pertapan Talkanda Tilas. Pertapanipun Sang Mahatma Bisma. Nanging kula kepengin ngembani lenggahipun putu kula Prabu Parikesit. Kula badhe dados pujangga kraton Ngastina. Yen ngono kowe wawisika Begawan Curiganata. Aja sinengguh yen to jayaning Pandhawa ora ana mobahe Prabu Narayana ya Ratu Ndarawati. Mula kang saka iku ulun netepake yen to kang dadi patih ana loro. Sepisan aku njaluk turun saka Sri Kresna ya kuwi anak Samba.
minangka patih njero aran Patih Dwara pondene Patih Njaba turun saka Antarja. Putune Werkudara Patih Danurendra timbalana Kyai. Kaya wis jumbuh ana Brahmana kraton ana Patih Njaba lan jero. Muga manggih rahayu ulun kundur makayangan kaki. Nggih kula nderek bingah. Purwa madya amungkasi sedaya sampun paripurna. Kados jejuluk paduka. Mugi-mugi tetep anjayeng bawana dados nalendra mustikaning jagat, Gus.